Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mohon waktu 10 menit lagi, jangan pamit dulu. Saya mau melu matur iki bab mbaku niku wau. Nggih, ben dulur-dulur do ngerti kabeh. Ning ditata sik carane mikir. Nek upama gedang iku aku njaluk rong macem gedang apa karo gedang apa? Gedang raja, gedang raja karo ambon, ngoten niku nggih. Oke. Raja karo ambon ana petani wong tan ana sing nandur gedang raja, ana sing nandur gedang ambon. Njur didol nang pasar sing luwih laris upamane gedang raja. Kira-kira sing nandur gedang ambon cemburu apa ora? Iri napa mboten? Nah, nek wong iri niku njur biasane njur mikir pripun? Siji nek wis rada jahat ngelek-elek gedang sing payu nggih. Nomor loro nek iso bengi-bengi malah ditebangi gedange tanggane niku. Nggih mboten? Utawa matur Pak Lurah, Pak niku sing gedang sing payu apa? Raja. Sing gedang raja niku janjane enten viruse lho niku. Enten penyakite lho niku. Njur Pak Lurah percaya. Njur akhire Pak Lurah ngelarang penduduknya nandur gedang rojo upamane niku nek sak desa. Nah sak niki mbahku niku pertama ming ora entuk ngerokok ning kene entuk ngerokok ning jero gedung ora entuk dikae ruangan cilik entuk ngerokok njur nek ning kantor kabupaten ning kene ora entuk ning kono entuk pokoke akeh larangan no smoking nggih. Terus kabeh sak Indonesia dikai pengumuman rokok kielek, rokok kielek, rokok kielek. Saiki aku njaluk takon sidik wae. Niki wonten tulisan rokok dapat menyebabkan kanker, serangan jantung, impotensi dan gangguan kehamilan dan janin. Saiki aku takon nang wong sing wis umure 40, 50, 60. Rokok kali gula bahaya pundi? Nah, aku takon, apa sebabnya nek rokok diwanti-wanti ngene iki nek kowe tuku gula kok ora ana wanti-wantine? Cetho nggih? Oke, kula alon-alon ya jeneng andane jenengan. Alon-alon tak kandhani ben do ngerti masalahe. Sego niku bahaya mboten? Sego nggih bahaya, meh padha gula. Knalpot kendaraan niku bendina ten Magelang niku wus-wus niku kale asap rokok bahaya pundi? Apa sebabnya nek dodol motor ning showroom kae ora ditulisi asap knalpot dapat menyebabkan ah lah oke okay banget to sing bahaya. Apa sebabnya ming rokok tok sing dielek-elek? Nah niku mergo sing gawe niku sing nandur gedang ambon. Mergo gedang raja niki laris, sing nandur gedang ambon iri dengki. Nah tapi kalau rokok urusannya ora sak desa, sak dunia nggih. Dadi ada perusahaan farmasi sing gawe pil-pil obat-obat bersaing kali perusahaan tembakau dan rokok niku. Mesti kalah perusahaan farmasi ki ning Amerika, Inggris, ndi-ndi gede banget. Nek saingan karo rokok ra iso, apa meneh rokok Indonesia? Sebab rokok ning ndi iki ra ana cengkeh, nek rokok Indonesia ana cengkehe. Nah, cengkeh iki ra iso ditandur ning ndi kejaba ning Indonesia sing iso subur. Dadi arep saingan karo rokok Indonesia mesti kalah. Mulane rokok Indonesia dielek-elek. Aku ora ngarani kowe kudu ngrokok apa mempengaruhi ben jenengan ngerokok apa ora masalah. Sing ora entuk iki berlebihan. Sing ora entuk ngerokok kakean, mangan sego kakean, gitu? Ora entuk. Ngombe banyu sedina rong drum ya ora entuk. Dadi sing ora entuk itu wala tus. Ayo ning Quran kana kulu wasrobu wala tusrifu. Mangano ngumbiyo ning aja kakean, ojo berlebihan. Nek berlebihan iki apa wae salah. Salat we berlebihan, aku wega aku salat tok ping 5.
Aku karo Gusti Allah leku seneng ra karu-karuan. Aku nek iso sembayangi sak sembayangane nek iso 15 rakaat. Angsal mboten? Ah niku sing elek. Nek dijari Gusti Allah petang rakaat nggih papat. Nek Gusti Allah ngendika rong rakaat subuh, ya rong rakaat. Ngoten nggih? Nggih. Niki rada panas-panas sithik mboten menapa nggih? Malah penak nggih. Nah, wis ngerti ya nek itu karena persaingan dagang. Kados niko, flu burung. Ora ana kuwi flu burung. Tak kandhani. Dan itu dilawan oleh Menteri Kesehatan yang dulu, kemudian saiki malah menterine kuwi sing arep dilebokke iku njoro. Ngoten lho, jane ora ana kuwi mung arep dodol obat gawe penyakite sik ngoten lho, Bu. Nggih mboten, Bu. Dadi nek jenengan arep dodol obat sebar penyakit ngoten to, Ibu nggih? Nggih mboten? Ya sambil ngenteni dulur-dulur sing isih mudhun. Terakhir ben ora dawa-dawa bab mbako. Perkara ngerokok orang ngerokok itu keputusan pribadi dan kudu kok eling-eling lho ya, nek ngerokok kakean tetep ora apik, ngopi kakean ya ora apik, teh kakean ya ora apik, ngoten to? Rabi kakean ya ora apik, wis cetha to ya. Mulane nek kiai-kiai kae rabi ya tetep papat, ganti sijine dipethok dipethot. Ganti siji meneh sadurunge sijine di lepas dadi muter kaya ndok pitik nika ngoten nggih. Nek kula siji mon pun ngelundase, mun peh pecah ndase. Dadi aku ora mungkin loro telu ngoten nggih. Pun ketuan gitu. Mesake Mas Imam ngantos sakniki dereng asal setunggal-setunggal. Mam kowe tak dawi kowe nggawe kursus selawat ngaji sak piturute ning kene ya Mam ya. Terus Pak Lurah Pak tak peseni Pak padoske rondo-rondo ngoten Pak. Dadi nek wong nganti ngelarang mbako ditandur berarti ngelarani atine Gusti Allah. Sinten sing ndamel mbako tentunya niki? Gusti Allah. Bahwa sesuatu bisa disalahgunakan, ayo rameng mbako kabeh iso di salahgunakan. Anek wong Jawa lak pun jangkep elmune to. Nyun sewu niki sadurunge nomor lagu berikutnya ya. Pari niko nek tesih ten wit-witan jenenge pari. Nek wis dinen gabah, nek wis ditutu, nek wis diliwet. Saiki sing pinter-pinter ning arep sing saka pesantren bahasa arabe sego. Apa? Segoan. Ora wis bahasa Inggris. Bahasa Inggris sego. Bahasa Inggris beras. Rice. Bahasa Inggris gabah. Rice. Bahasa Inggris pari. Pinter ndi wong barat apa wong Jawa? Nggih, Mboten? Lah mulane kowe iki matur nuwunno ditakdirke Gusti Allah dadi wong Jawa. Sing cetha nek iki pari, nek iki gabah, iki beras, iki sego. Dadi aku takon, sing pantes mimpin dunya kabudayane kabudayan apa? Jawa. Jangkep sembarange. Irunge ora kembang ireng. Kulite ora kuputien ora kirengen ya. Lah. Aku ya aja niru wong kutho kae, rambute diabang-abang. Nggih mboten? Nek rambut iki sing apik ya pigmen yaitu hitam. Nek irung sing apik iki aja kedawan, aja kepeseken. Nek bule negro niku kedawan, nggih mboten? Irung kok semono. Dadi nek ketemu bule, "Mas, irung kok semono? Kedawan niku." Ngoten nggih? Wong Arab yang ngono kedawan irunge. Nggih? Dadi sing bener niku sing tengah-tengah sedengan. Sego ki ora jemek, ora pro banget, nggih to? Sing bener sing punel nggih mboten? Nah, sing apik iki sing tengah-tengah khairul umuri ausatuha. Dadi cara mikire ngono bersyukur jadi orang Jawa. Kulite ora kirengen, ora keputihan, irunge ora kedawan, ora kepeseken, dhuwure ora dhuwur banget, ora cendik banget, sedengan kaya jenenge. Dadi makhluk Allah yang terindah adalah manusia dan bangsa Indonesia. Ah, ngono carane mikir. Aja njur minder, nggih.
manusia yang terpenting di muka bumi adalah petani. Ngono. Gimana? Nek rana tani, wani pak? Oke, kabeh ranandur, wis. Ning Cina, Burma, Thailand ranandur, wong tani ngambet mogok kabeh. Terpenting hidup Anda, jadi bangga. Dadi wong kene rasa pengen nang Jakarta, rasa pengen nang dindi. Wis sak api-api urip kan jenengan iki. Ngoten nggih? Amin ya rabbal alamin. Nandur mbako, nandur mbako. Ora masalah, kula niku mireng saking Pak Nevi ning kene iki, Cak. Jamaah ki rame ora ming maghrib lho. Zuhur ki jamaah yo kebak. Nggih Pak Lurah nggih. Asar yo kebak, jan yo ora ono hiburan yo to. Dadi hati-hati yo. Jamaah niku hiburan. Ning kene aja meneh jumuan salat zuhur, salat asar wae kebak. Jadi di sini pasti ada kehidupan dan budaya masjid atau musala. Nek musala dijenengi napa to mriki, Bu? Langgar, kula nggih arek langgaran, kula kit umur 2 tahun nganti umur meh tamat SD niku turune ben-bengi ten langgar. Kula ngerti Kasan Kusen ten langgar, kula ngerti Khalifah 4 kok dongeng-dongeng saking kakak-kakak waktu dilanggar. Jadi langgar niku penting, biasane langgar ya ana pujiane. Ana rengeng-rengenge. Ngono nakal-nakale barang gitu. Nek wong tua do sembahyang katoke didelikke. Nggih mboten? Nggih, engko nek estrawe sing cilik-cilik mesti ning mburi dhewe le amin-amin banter dhewe bengok-bengok tur ngawur nika. Nek tenggen kula samin, samin, samin ngoten nika. Nek ora ana sing nakal ya ora ya ora ya ora ya ora penak ya kudu ana sing nakal nggih. Ana meneh lho tenggen kula niku imame sujud niku mriki niku kaya tabuhe bedhug. Allah, wadah ngoten nika. Niku mulai nanti malam sudah sedia.